goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tangguhan dan tresno tanpa bantal tanpa kuasa ketemuan Bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kepatrika wayah wengi nganti gagat rino iya Bang Ayu catatan sajroning ati datang luntur saya merhati aku kowe dadi yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Rahayu jenenge gubuk asmara biyen kae tangguhan dan tresno tanpa bantal tanpa kuasa betapa pengen menggubuk asmara bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebak crika wayah wengi
Badhe ngersake kondur napa niki Ibu-ibu? Oh pindah tempat. Oh nggih. Oh ngaten nggih. Mergo ning kene ketok ndeweki ngono. Terus pindah tempat. Nyawiji kalau ibu-ibu ingkang lenggah pun wonten wingking mriku. Nggih, dasare tamune ya Mas. Oh wathah jenenge sedulure Pak Handoyo ki saestu kok umum. apa meneh dulur-dulur sesama petani tebu. Wit saka petanine, wit saka angkutane gitu, wit saka para juragan-juragan kabeh nglumpuk dadi siji ngetokne kerukunane. Ya, ngaten. Ayo dirampungke, Nduk. Catatan sajroning ati saya Gubuk asmara sampun parang katur nek wong ayu nyawiji